tuningali paduan asrining haneneng saeka praya umyeng ing pratunggu wo samekta siaga hayo makarya angkat karyaning praja murih kerta raharja Aku mereka liru berno bersama kau siapa ayo pakaryo angkat karya yang rojo liru berno mereka liru berno bersama kau siapa ayo pakaryo angkat karya yang rojo liru berno suka tanda cuma kan jatuh beda liru pernah bersama Yoko ayo makaryo angkat kaya dan bodoh sugeng pepanggihan malih kalayan sanggar seni Kusuma Jaya kang den pimpin dening Bapak Soliki Kusuma Jaya saking tlatah Jombang Kecamatan Bonang Kabupaten Demak Provinsi Jawa Tengah Indonesia lumarap wonten ngasanipun Bapak Arifin Sakwardi kanthi hadaderek mangayu bagyo adicara wali matul kitab kagem ngepruta Muhammad Hawin Ainun Najib mungya kanthi sadaya donga kang pun aturaken tinabuna wonten ngasanipun Gusti kang gawe gumaring jagat dadya putra ingkang saleh bekti
bekti marang agama nusa lan bangsa minangka rinacik rinakiting adicara mugi dadosaken berkah bebungah kagem sadaya sadulur kathah kula sumangga kagem para kadang putra ingkang sami rawuh sugeng pinarak sugeng pilenggah sugeng amirsani biarengganipun Sanggar Seni Kusuma Jaya. Kawiyak tekaning yakso yo raksasa pirang-pirang cacahe mundur saka gunung ya kang aran setan kober yo
Pirang-pirang gatai di kota Koper yang sambut tumurun mandap kota tangan sarang agung kota Kelata Sukodono Kecamatan Bunang Kabupaten Demak sekalipun pada kegiatan Abdurusul Abduhadir Dayan karone Nogo Barongan Ugo Yakso Yoraksoso Yosetan Koper Kalimatanipun kekalipun nganti kabeh padha mabul pawujudane keterangan mergo saking sektine saking kabudayane kekarone yos wujah ojo leko tak tukak lak-lakamu yas tak ada Noko Yeda Noko ya Leno pangit dapet kemalu putih paling berangkat bulu Tebak kali putih koko dan agemi ini setan kober yoyakso sepiro adik kayane sepiro rosan sepiro ambue os wujyak ambo tenan we roko Ojo gak onten belum roko jakas Ojo melayu ya ini kataman asap pecah jelas kowe jakas wujyak sampai roko padha kemlayu sekali kasek gayane kasek tenane iya setan koper yoyakso bisa nyinggahi kabeh nogo padha suko pari suko kabeh padha minggat nakane kanthi awake dhewe sing duwe panggonane iki kanthi bombong marang setan kober kang bisa nyingkiraken naga
Pranggono sepiro kadek dayane bisa kasih ngerti kanthi gampil. Ha. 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 Yo, yo, ya. Ha. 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 Ya. Padang jalur semorot medalkan saka sajeroning guwa kang aran guwa kasatian medaling Singayaksa. Singo Barok Kusumojoyo kakang Mustika wonten ing sirahipun medal saka sadurunging guwa kanthi runtungan badhe hanyaken gregenaken swasana wonten ing tlatah Sukodono. Kakang Mustika diratungi Singo Barok Kusumojoyo. Dengan pirang-pirang saja itu sing ngomongkan untuk bisa gawe geger lan ubur. Wonten ing tlatah Sukodono kasaya sami guyub rukun muga agawe santosa. Kawiji manunggal amarga kok dedaharan wujute gegah greget bare mandan sing jam teman kaya sekeso karo buka punapa-punapa saklasaken wujute blok sauter kawiji manunggal marang Gusti kang gawe gumaning gagah kan sadaya kanthi perkawasan menanipun kang daharaken Singo Barok Kusumojoyo. Aku gembrong ini Endangi daharno aku le Aku wis luwe Kene dahar kedaharan seneng aku Duteng gembrong le Kami nunggu suara mau duteng kedaharan untuk gembrong tahun ada harapan jadi Singo Barok Kusumojoyo dengan kabur karto ini butuh bukan Kusumojoyo hanya kau harapan kami nunggu Pak Guru Menang Agung datang Singo Barok Kusumojoyo. Hai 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 gedang langsung dari rasul dari balik oke gembrong lagi jarwo ini dahan aku gembrong Yo
Doyoran uga setan kobar akhir mendakan kalian. Bumi konjang kanjeng, langit kelop-kelop kraton genggang, pangawedan jurung. Kabeh rangka sarana satya teko raja, coba untuk maju mungkin takon takon iki namaku. Ora ana bisa punapa-punapa takon katindak coba sedaya kanthi kaslametan polisi lan nyuwun wonten ing Gusti. Menika kasebat kan ora ana bisa kabeh wae padha selamat. Ya. As. Iki jangkane kakak lak beto lembu tetap bisa koluk. Bapak kakak beto lembu. Nyaut. Bisa menolong tunggal wujud bisa ngolah kabeh kudu bisa piye gawe. Bisa den saponi, bisa den resiki. Kabeh penyakit kabeh beto padha terno. Jadi dia terangnya bayu dia lu berhitung ya kau terangnya bayu dan kalau tak kabeh kudu bisa dengan nasi kena video kaya yakso raksasa kudu bisa diundang kudu bisa ngolu tak boleh cangkemeng isi ngobarok tinggal aja kudu saya kabeh ojo kupon cek langsung ayo deh ini apa kalau ya
sedaya pakaryan uga dadosaken pun uga dadosaken kasampaian dhateng kabayu. Kula derekaken sira baro, kula derekaken monggo.